segara madu wis Mas. Segara mamat. Kerubung semut ora aku. Dirubung. Penyit soalnya. Heeh, soalnya ora dikek kulkas kok ya. Kulo 5, 6. apa? Ada request nggak? Ada request lagu? Cinta tak terpisahkan. Ya cinta tak terpisahkan cok. Pinjumunan Meku. pamundutan. Sik. Masa sing di ulunge mek siji. Gusti Allah. Mo. Nah, wis donatur nek iki jan wis. Ora. Wah, Aku ya iso. Nah, alhamdulillah. Wah, matur nuwun. Iki antri po iki. Iki melu antri po kepiye? Terima kasih. Antri. Terima kasih. Laris manis. Aduh, saya kelewatan gue ya, kelewatan. Orang emak. Nah, Heeh. saya pilih. Wah, lagu ini wis mau. Wis mau kuwi. Sembah nuwun, sehat selalu, berkah barokah. Yo, Kulo anu donatur alhamdulillah. Nah. Iki nyomeku. iki wis minum ora apa-apa. Ampun Mas Dana. Jan, suka aku nek kaya ngene iki. kowe Rama Candra ki donatur resmi lho. Nang ndi-ndi ono. Wah, kaget aku. Arep apa? Iki nggonku. Ora iso. Ora iso nyuwun dhewe. Kok gak aman tuh. Ra iso. Iya, jalan. Wah, Ayo cinta tak terpisahkan sila. ayo. Jadi tresno aku tenan ora? Aku tresno tenan, Mas. Tenan. Tenan. Rumahe Cahayu. Iya, Mas. Piye? Piye? Ngapusi kowe, Mas. Sayangmu sudah pergi. Tak mengira kan aku lagi. Ku tidak kandolan dengan dilayani. Duh Kang Masane aku tresno. Masa? Lilakno aku lunga. Aku ra kuat nandang rasa karena cintamu sudah gak beneran. Aku cuma buat mainan. Duh Kang Masane aku tresno. Aku lupa. Tresno iki ditulung kelana, tapi mau aku tahan. Jaluk kamu kesabaran, di Allah Dan aku rawayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Hatiku selalu berdoa semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Ya, asai. Moh, di. Sogok, Mas.
tak terpisahkan walau di akhir zaman. Oh kan jualan nyanyi. Aku harus cinta kita tak terpisahkan. Ngomong menang ya jane. Yo. Yuk. Dos. Yo yo. Ayo. Ayo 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 ayo. Mari pulang. Panitia monggo, panitia, panitia. Yo. Kata dumateng panitia utawi perwakilan. Panitia, Mas atau Mbak, monggo, ayo Mas. Ipan. Yuk, yuk, yuk. Silent Lord. Apa tulisannya apa ini? San Lore. Oh, San Lore. Selamat, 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 selamat. Yo. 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 Oh, ah, oh, oh, ah, oh, oh, ah, oh. Yeah. Yo. Ya, guys. Ya, guys. Ya, guys. Ya. Waduh, Dadi nih. Aduh, takut gua bang. Aduh, gue ngeri banget nih sama yang Dadi gini. Iya gua juga bang. Gue ngeri banget nih. Kalau ya sama Dadi gini. Mana anak babi saya? Kepleset. Ayo pas mas. Sadar obloh, sadar obloh. Eling saya ning omah, Blo. Yuk, yuk, yuk. Yo. Eling. Eling Banyumasan. La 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 la. Yuk. Pripun Kang Mas?
bocah gagah tur prakoso sawung galing pendekare koso bangsa penjajah saka tanah sabrang ra peduli kang dadi bapalang sawung rono sawung sarise kadang satela pracoba mau geger ana crita jroning kutha Surabaya kek nalika dijajah Walanda ana bocah gagah tur prakoso sawung galing ngebantari Yuk, yuk. Panitia, yo. monggo. Salam lima jari. Selamat. Jaya lepat nyuwun pangapunten. Upat sanure tuwa menawi lepat nyuwun ngapura. Yo. Woi, aus. Ginanjar, Ginanjar. Ginanjar. Yuk, yuk. Udi sebetulnya. Order. Tony. Panggilan kepada Tony. Dicari ibunya. Valentino Martian. Yuk. Panggilan kepada Nak Renal Kasuwun pinggah wonten ing Gedeh. Yo. BG. Konco sak konco sak circle iki. BG artis papan atas. Yes. Yo. Iya, layaknya. Ayo. Tolong. Awaludin. Yo, Cak.
Kok masih gara ora melu dadi to iki wajan. Mbok dadi to, Mas? Wah, wani piro? Ayo celeng ramet jadi bocah. Rana tangis bocah. Celengnya diparingi kuwi. Aduh. Bu, Wes. Aja diambung to celeng kok. ibunya takut atau kegirangan toh itu? Ayo celeng jangan nakal. Minta saweran yang baik. Yo. Yo, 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 yo. Adi sabar sedotan. Yo. Sembuh.